Mubeng-mubeng lur ndelok suasana pasar. Pasare rame semua uyel-uyelan wong dodol. Ruwamene rambong pasar. Ngono ya kok ra nek dhuwit sing ceblok 100 apa 200. Bibike malah dikecek polisi lah ceblok ndak kok balekne. Ya ditemu ta wong dhuwit nyeblok. Tunakno kok rapet men bodhokan gegem dhuwit iki. Bengkat gak kono kadok kene. Ya kok ora nemu dhuwit 100 utawa 50 ngono. Kono ora ngene ngesor kok ceblok iki. Wong ya ndak umum ya janan nyekel dhuwit rapete ra ndelok le uyel-uyelan kaya ngono lek esuk meng. Iya ya. Nek dia enggak rasa ya. Jan ndak sebelakane ya ndelok le rame kono ya 50 100 ora enek nyeblok.